Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Hadita Marsya saking kelas 2 nomor absen 13. Ngalor ngidul liwat toko ngumbah moto, masih omong nyenggol-nyenggol ati lega. Sopo ngerti nasib awak lagi mujur, kenal anak sing dodol rujak cingur. Halo, jenengku Hadita Marsya. Aku wong desa sing wis nyoba urip nang kutha. Lah nek aku mlebu kafe kutha, aku rumangsa kaya mlebu bandara. Rasane bingung, anget. Pengen mulai ae wis. Lan teko kono aku sadar yen uripe wong kutha beda banget karo uripe wong desa. Utamane soal kopi. Bener. Dino iki aku kate bahas siji ae wis, yaiku tentang kopi. Bahas siji ben sampean ora mumet, ya ben ora bingung pisan. Kaping pisan, aku mlebu kafe kutha lan aku langsung mikir, kopi kok warnane ora koyo kopi. Enek sing warnane coklat pucet, enek sing warnane ijo, enek uga sing warnane pink. Aku mikir, iki kopi ta pelangi kok warna-warni. Wong-wong sing nongkrong nang ngene kafe iku yo sambil nyorot HP. HP-ne dijupuk, kopine dicekrek, lan langsung update story. Caption nih, guys, ini latte pertama aku hari ini. Aku wong desa yo bingung delok storyku mau. Wong desa ngombe kopi digawe ben motone tetep melek. Lah nek wong kutha ngombe kopi dike update story, gayane koyo wong serius nongkrong nang ngene kafe. Bar kuwi aku yo mikir, iki sing paling bedakno kopi kutha karo kopi desa yaiku bener regane. Ono iki mboke pelayan teko nggawa kopi lan ngomong, "Mas, totalnya 35.000 ya." Aku langsung mikir, iki ngombe kopi, iki pesen kopi, takate daftar kuliah. Kok koyok-koyok kopi iki rasane larang. Kok koyok-koyok kopi iki rasane langka. Ngombe kopi nang kafe, koyok bayar cicilan sepeda motor, larange gak ngelani. Lan bar kuwi aku nyadar yo, lek nang nggone warunge wong desa 35.000 iso entuk kopi, teh, gorengan sak piring, lan jek entuk susu sing ambune aroma minyak kayu putih. Bar kuwi aku sadar lan langsung mikir, ya wis lah, pancen kopi iki paling rasane larang. Soale kafe kutha yo interiore apik, dadine sing mewah paling suasanane. Ancene sing bedakno kafe kutha karo warung desa liyane regane yaiku panggone. Kafe kutha interiore apik, lampune remang-remang, musike alus, kursine yang diunggahi titik
ora enek suarane, alias suarane iku alus. Lek dipadake karo kafene wong desa yaiku warung kopi, ya ora iso. Warung kopi kursine yang diunggahi titik, unine krek, sampean langsung miring 15 derajat tanpa sebab, lan unine ku mau nggarakno wong mikir. Enek setan paling nang kene. Tapi tempat utawa panggon sing paling nyaman yaiku tetep warunge wong desa. Nongkrong nang warung, kopine iso panas, tehe anget, lan omongan politik tanpa data. Lah nek nanggone kafe kutho, sakjane suhune kopi kafe kutho karo warung desa iku ya padha-padha. Enek sing panas lan enek sing adem, tergantung request ae. Tapi nek nanggone kafe kutho disuguhi kopi sing adem, tapi kurang adem soalnya es batune kurang. Kate ngomong nang kasir, kok ya gengsi kate nambah es batu tok. Akhire timbangane nambah es batu tok lan isin-isini, ya wis lah tuku rice bowl pisan. Nangone kafe kutho iku mau enek sing menune rice bowl iku mau. Lah nek nang kafe ne wong desa yaiku warung kopi, kurang panas, kurang adem ya langsung ngomong ae nanggone mboke sing dodol iki mau. Tanpa nambah-nambah sing jenenge rice bowl iku mau. Paling ya nambah peyek utawa kacang-kacangan. Nah, teko kuno aku sadar perbedaan sing nang warunge wong kutho yaiku kafe lan warunge wong desa yaiku warung kopi. Yen kopine wong kutho iku anjene instagramable, kursine yang ditumpaki ora muni, lampune remang-remang. Yen nanggone kafene wong desa alias warung kopi, lampune putih iku ya kadang nyala, kadang mati. Kafe kutho kuwi instagramable, estetik. Warunge wong desa anjene ngangenke tapi traumatik. Wong kutho ngombe kopi gawe ben fokus. Yen wong desa ngombe kopi gawe ben ora mumet. Mlayu-mlayu nguber PT mlayu nganti bingung. Matur nuwun wis nguyu sak detik. Ya wis ngono wae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.